Nyandi kuwi isu-isu ya wis mondo mi pitik. Arep nyandi. Mondo sampean ya poso. Ora pantes poso-poso. Selera kamu ora kok selera lho kuwi. Ndas ketutup ndas. Cak gemblong. Wis tak ndase gundul iki, ora sing gundul sing mesti sing kalah. Gemblong. Gemblong. Iso-iso nyandi poso-poso ya wis mondo mi pitik lho. Ya gitu, Dek. Manggi apa nih? Isolasi. Ya. Pira? Kan si rong puluh karo golek hiburan pagi ya. Golek hiburan pagi ya. Karo golek kesibukan pagi. Oh. Ora pitikmu tek manut mah ngono. Manut. Ya piye ra manut? Mampu keringet tetok wis manut. Engko dimasakne apa? Tuku ae kok. Ora masak. Nah, Tapi aku sir godhong telo lho, Pak. masak godhong telo to saiki ae. Lah iya. Ora usah tuku masak godhong telo ya. Cek tak jupukne duwite pira? 20 ae gitu isolasi ya. Ya. Iya. Engko aja awan-awan nek balik. Sore lho kok balik omah lae buka. Mentari arep tak blonjo masamu. Terno. Eh.